Monggo kita tampilkan Mbak Nela. Selamat malam Sugeng Dalu Nela. Selamat malam Pak Mangun. Luar biasa. Saya itu selalu request kepada teman-teman Grantika supaya kamu itu jangan sampai ditinggalkan. Napa nggih, Pak? Wah, jantenan. Kalau saya ditinggalkan pripun? Kamu itu punya daya tarik ya, nges kamu itu. Oh nggih. Lungguhmu kuwi tancepmu kuwi wae lah ya. Napa nggih, Pak? Cita-citamu memang murni kepengin dadi paranggono to, Nduk? Bukan. Oh. Cita-cita saya menjadi CEO. Dong deng deng deng. Iya. Dadi CEO. Lah kok saiki kok nganggo kebaya, kok nganggo jarik, kok nganggo sanggulan? Ini mencari modal. Inggih. Semester 4 gede nggih? Nggih, semester 4. Iya. Ketang tresnamu karo seni budaya. Apakah punya latar belakang bapak utawi ibu ugi pelaku budaya, pelaku seni? Bapak itu tukang orjen. Oh. Nggih, lha niku bapak. Oh, kowe anak Izan to ternyata. Alasan jan. Ora kalap jan. Mesti kowe gelo kowe ndek bapak. Gelo kowe mesti ya. Tapi nggih mirip lho Pak, bapake kula nggih dideke ngoten niku. Iya. Ning aku yakin luwih apik bapakmu yakin ta. Ora sak weruh mesti. Iya. Sak umure pira? Bapakmu yusane pinten? Pak kelahiran 75. Weh, lah Isan kuwi 45 kok. Kuwi mlungsungi. Iya. Nggih, Mbak Nila. Nggih, Pak. Sowan kula panjenengan menika wonten keluarga besar Tentara Nasional Indonesia. Nggih. Pak Tony menika tentara, nika pangkatipun Sertu. Nggih. Oh, niki ingkang dipun tetaki Dik Saka menika. Nggih. Iki sekedar cerita, nggih. Nggih. Itu lahir ketika bapaknya tugas di Papua. Oh, di Papua jauh ya. Jauh. Nggih. Tugas wonten Papua nika. Pak Tony juga pernah bertugas di Lebanon sebagai pasukan perdamaian. Oh, nggih. Oh, coba dak sing orjen kuwi pengisruh pernah perdamaian. Ya, nggih, luar biasa. Ya, Mbak Nela coba ngaturake napa nggih? Sekedar panglipur kunjuk dateng para lenggah, para tamu undangan ingkang tasih kersa wungon nggih. Ngaturake lakon. Kula nyuwun gubuk asmana dipun bawani diajeng. Oh, nggih. Bawani ya. Menawi menika wau Mbak Tata niki Mbak Nela. Oh iya. Ya, Nela Karisma. Tuh penyanyi dangdut. Ya. Coba Mas Gendon. Ya. Pak asisten dosen kok. Oh iya. Kowe dirasani karo Ivan lho, Don. Ivan ki menang-menang bae ya sok seneng ngrasani koncone lho. Wong niku asisten dosen ora cetha kok, Pak. Nah, aku Ivan kok ngono kan. Kok tak critakake to. Sorry. Sorry. Mangga. Berapa dhisik? Ya. Nyingkar nyingkur aku senenge Nila ki nek nyuwara kuwi lambene iso ngono ya. Napa nggih? Iya, aku ki gatekke kok. Aku ki wong iki teliti, aku ki wong iki kirek, anu kikrek kok. Tenan, ayo. Padha karo kuwi Wahyu kuwi, Wahyu. Sapa sing girang siji Iwan. Wah kuwi nek nyuwara kuwi iso awake sobah kabeh.
Gelah nek kuwi ya. Mesane luput tak ya. Neno. Wong ngene gergel kok awake ya. Gergel ki lambe ora cengel ya. Neno. Wiwitane nyingkar Nganti bingung semene kok suarane kok apik kabeh. Tenan kok wah, jan luar biasa. Mula bagus ki nek njaluk dana Mas niki sinden setunggal niku 1,5 juta Mas. Oke. napa nggih? Lho. 1,5 juta Pak. Iya, lho. Lho, 1,5 juta. Iya. Estu. Lho estu to. Estu, Pak. Tenan to? 1 2 3 4 5 niki. Ndak khusus Anda, Oh, khusus khusus. tata karo dirimu no. Oh. Nggih, Mbak. Iya. Oh, orang ngerti ki urusane mereka masing-masing. Orang Waduh. ngerti aku semua. Ini. Lah dicatet-catetane ning aku kok. Sing ngempul gitu Waduh, berarti mengke kula tagih he. Gender songo, RKG rak seru. Malah bagus sih ngomongnya kula niki ngalah dhewe Mas kula 400 ngono. Lah terserah, aku sing penting kan profesional. Lanjut ya. Lah geger kowe. Lingsam yen ke mutan Nano. lampahan kangka wuri Isin nek kelingan karo lakon sing wis nano neno. tresno tulus nadyan ningku bekas Nggih. Monggo gubuk asmana dipun aturaken Mas. Yo. yen lewat aku
Iso enak garawane kanca-kanca to, Cak? Iki manganmu apa to jajane, Cak? Kroto. Pinter-pinter. Nyenengke ya Nela ya. Nyenengke, Pak. Nyenengke banget. Nggih. Ya. Dan nom-nom bagus-bagus nggih, Pak nggih. Iya, sak panggonge sing bagus dhewe sapa Nela? Sing bagus piyambak. Nggih, Mas Bagus. Oh, iya. Bagus ana loro lho. Sinten? Makin karo kendang. Mas nggih. Bagus ana loro. Aminto. Nggih. Lah iya. Nah, Lanjut, Pak. lanjut. Catatan sajrone Yo. Senengane ngono kuwi. Ah, iya, Pak. Kula pun Gaul. Wah, kena prank aku wah. Keparat. Iki idene sapa iki? idene sinten? Awakmu ngerti ra nek suwe arep ning nong terus mau digleger ngono kuwi. Lah nggih. Ora wis kencan urung karo kanca-kanca. Mboten. Mboten. Kula lebih ngertos niki nggih. Ngomong, "Weh, keparat." Jan ngono kuwi lho, wah. Lah nggih. Tapi ya penak ya barang Penak. ning nong tek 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 tek. Glerene iya. Luar biasa. Terima kasih Nela. Nggih, matur sembah nuwun. Iki dawa sami-sami wah jan luar biasa. Seneng aku. Wah iya. Artinya malam ini Nduk iki Sekayu menjadi apa ya bukti bahwa nek sing ngomong apa kuwi seni tradisi kuwi wis diemoi karo bocah nom. Oh, saya patahkan teori itu gitu. Konspirasi itu saya patahkan. Lu tonton sindene nom kabeh, pengrawitin nom kabeh lho. Malah kepara iki aku nggawa anakku Sitole Bima ya ora ketang elek we urung mung sak rupa-rupane wong isih ajar gitu. Mengko sabetane anakku Bima. Mamrih apa? Mamrih apa? Supaya Nduk aja nganti kelangan lacak. Oh iya, biyen simbahku dalang, bapakku dalang. Sekayu kene iki komplit kaya sedulur kabeh. Pak Dolah we loro ana Pak Dolah Puung, Pak Dolah Telo, kuwi biyen anak ruwatane simbah. Oh iya. Pak Kaji Kuko, Wajah Sarah kuwi ya kaya sedulur. Wah iya. Aja nganti pokoknya aja nganti aja nganti kelangan lacak. Oh iya. Iki semene iki ya dalang-dalang akeh kok. Ana Mas Ragil, ana sing bedhog kuwi Mas Angga. Wah, dalang. Hebat aku nek nonton TikTok live-nya luar biasa. Wah, berkecimpung dalam hal budaya. Nggih. Luar biasa. Wah, jan. Pentas berulang kali. Hebat. Nggih, jos nggih sembah nuwun, Nduk. Apa dilanjutke? Oh iya, iki ya ana nawala engko diaturke. Nggih. Ngopol-polan pokoke nek nawala ki tak aturke pol-polan saka sapa? Pepundenku. Nggih, waduh, nggih. Bapak Kasidin iki ya rawuh. Nggih, ngersake rujak jeruk sinom. Oh nggih, mangke diaturke iki malah paringi tindhe 50.000. Ah, ngomen dibagi karo Waranggono. 10.000 ya, mlayan nggih Pak Kasidin sembah nuwun nggih. Nduk, ya. Sawise Mbak Nela karo Mbak Tata Genti tak nyicipi ingkang saking inggih menika Temanggung Jawa Tengah sisih kidul. Oh iya. Mbak Irawati, cih, ya. Sinden Kenes, Nenes. Coba kaya ngapa? Monggo kanca-kanca Grantika Budaya disengkuyung. Monggo Mbak Irawati. Terima kasih. Halo Irawati. Halo, Pak. Waduh, alhamdulillah bertemu kembali akhirnya nggih. Nggih, Pak. Nggih, niki wayangan ana cedhak tangga desa Sekayu.
Nggih nek jenengan. Nah iya. Lah nek kula lah ya adoh. Loh, labu-labet budaya ki ora kena pilih-pilih. Ora pilih-pilih Pak, wong nyatane ning ndi wae jenengan tetep tak tutke. Oh, wah aku ya matur nuwun lho ra wis mbelani aku. Nggih. Ya mbelani duit. Ya ora nek bela duit ki lak ya. Iya ya. Piye? Nek ahline seni iki nek dihitung kerto aji yang duit jane ya ora cocok ya. Ning Nggih. karena rasa demen kuwi mau. Nggih, jare niki nek seni iki nek dituku ora oleh. Dituku larang. Nek dijaluk malah dinehke. Betul. Nah, nggih niki Ngoten. semacam konsep nggih. Niki sowan wonten dalemipun Pak Tony, Pak Tony. anggota Tentara Angkatan Darat. Oh, alah nggih. Nasional Indonesia. Matur sembah nuwun Pak Tony, Nggih. sampun nimbali kula sak rencang. Mugi dipun paringi ayam-ayam tentrem. Amin. Bagas waras rezekinipun lancar Nggih. gangsar. Amin. Amin. Pak Tony iki anu lho, duren lho itu. Hah? Duren. Duren itu apa? Duda keren. Oh, duda. Nggih. Duda toh, Pak? Wah, Napa nggih to? kuwi AK-47 ne ora dinggo. Apa ta kuwi? AK-47 lho, Ang. AK-47 itu apa? Anu senapan serbu otomatis. Apa sih? Oh, kuwi bisa Yang digunakan. mana toh? Yang mana biaya ini yang mana? Lah, masa Pak Tony ora pirsa, Pak Tony iki piyane ireng manis. Mboten. Oh, nggih Pak. Tuh. Nuwun sewu nggih Pak nggih. Nggih, tuh. Nggih, menika Pak Maun nggih sok kaya ngeten iki. Sapa? Maun. Ngomong sapa miki? Maun. Maun kuwi sapa? Pak Sambiun. Oh, dalang mangun kok maun ora. Lah apa toh? Aku ya lek nyebut Sambiun. Wis mangsane saya kok saya kurang ajar ya kira. Ya ora apa-apa ngene iki ora njuk sengit ngene ora lho Mas. Ya ora, tapi aja ngono. Lah apa? Masa dalang mangun dalang maun. Mangsane. Jare selamat toh. Ki mau selamat ngomong, "Ibu." Lah iki ning ndi wonge? Mbone ngendi? Wis rana toh? Wis urip ora ono ora? Oh, ora maksudnya nganu bobok ora Iya. ana panggung ngono apa piye? Wis melas anak bontot. Nggih, Saira ngaturake Dalem. panglipur nggih. Nggih. Kunjuk para tamu ingkang tasih kersa lenggah. Nggih. Hawane adem iki tanpa keringet iki wengi iki pokoke. Nggih, seneng saya dengan hawa kaya ngene iki, Pak. Lah iya. Ora sumuk. Iya, Wah, nggih. Ayo, Nduk, ngaturake lagon kunjuk dateng keluarga besar Pak Tony, Nduk. Napa, Pak? Nah, aku njaluk sing pelok barang no, Pak. Mungkin ora pelok barang ora marem aku. Barange sinten? Ya barange Pak Maun. Kok ngapa? Gamelanku maksude Kok larasku ngapa ora. barange Pak Maun iki? Wis tak dol sak payu-payune wis ora payu. Iki baru tak laske. Wah. Mas Waduh. Gendon iki wis langsung grambyangane seneng aku. Kula nggih seneng kok nek ana Cakrak nggih. Nggih. Nggih, iki ame genderan lenjeh. Heeh, tapi ana lho Pak sing marai Apa? piye ngono kuwi lho. Oh, nggih. Izane lho. Oh, Ket izan. ora ngopo-ngopo iki. Ya ora ngomong-ngomong Ngopo? ya kuwi. Ngopo? Ning kene mangan gaji buta kowe. Aja dirasani melas ya ta. Lah, napa ta? Kuwi termasuk ragile Grantika aja dirasani. Masa ngono ragil to, Wong Mas? liyane Grantika Budaya tulisane wiyaga pocokan. Ora apa ya. Nggih. Ini iki bawane napa? Nggih, monggo pelok barang nggih. Nggih. Mangke dawake jenang kula, Nduk. Walah Nggih, nggih. sing kepenak nggih. Coba kula kunjukaken dhateng Pak Mujiono. Mbah Slamet ugi piyai sepuh saking Pak Tony pribadi. Lajeng Pak Kasidin tuwin sedaya para rawuh. Coba Mbak Ira. Kiraku kawitan citra Yes.
iki insyaallah sasi 11 iki rak Pemalang kan ada beberapa desa yang akan mengadakan pilkades. Nggih. Ya, di antaranya Sekayu iki ya Mak. Nggih, muga-muga ana calon-calon yang bisa apa ya mewakili kebutuhan situasi dan kondisi ya toh. Tentunya ya butuh sosok pemimpin sing punya jiwa keteladanan ya toh. Disiplin diri itu penting. Oh iya. Jadi anggere ana background individu sing punya kedisiplinan, punya ketegasan, saya kira itu sebuah alternatif calon yang patut untuk dipertimbangkan. Oh iya, yang bisa membawa desa Sekayu ke arah yang lebih baik. Amin amin Mak. Nggih. Ngoten, Nduk. Kelu-kelu ya panggah bener nggih ya Napa to Pak? penak ya diuntar-untir tetep gore penak Napa nih sing tak aku untar? mencengkok iki mau lho aku tahu kok nyengkok jebul tibone ora bener dandap ya terus pijer krungu semaya pijer krungu semaya eling yen tak terus luar biasa. Senang gula ya, Nduk? Nggih, Pak. Buka celuk dimatke Mas Bagus saminta. Iya. Kaya ngopo karo merem buka sithik, Jos. Iya. Ya apa coba? Ya.
Bablas kelinci ucul. Ganti kabudaya bersama Eropati. Kelinci ucul. Ya. Mandek. Lanjut. Sik, Pak. Apa? Batuk. Kena angin. Mula aja udut. Wah. Kenapa? Batuk, Pak. Oh, itu ketoke masalah di ini bagian tengkuk. Mana? Itu bawah tengkuk. Apa? Oh, neng ngisor tak udoke. Saat ini nggih? Iya. Sembawon nggih. Menika senang gula sak bawane bablaske kelinci ucul. Kelinci iki lho sak ngene wis pindho lho, Pak. Iya. Aduh. Diwet-wet suarane aja ngombe es teh terus ah. Ngono. Mboten ra ngombe es teh ngono kok, Pak. Icip paling. Ngincip pas setengah gelas nggih. Nduk, apa seneng-seneng kok dibaturke pas gara-gara? Oh iya. Oh pamundutan sing urung bisa diaturke pas paret sanga mengko. Iya. Aku tak ngatur lakon sik engko sing sambetan ben anakku tule Bima. Oh iya. Nggih. Netepi wajib Somandara. Ayo, Mak, netepi wajib, Mak. Kuku sing dupa kang gemelun. Ngening kentias sang apa